Nah, dari tiga yang lalu. Pak. Nih. Ulang lagi seperti tindakan yang dulu. Oh, ini oleh. Sih gue kudu ngomong sopan karo ibu nganggo basa krama-krama. Lah, adek kan pancen kudu sopan karo wong tuwa. Ya ora usah lah, kudu iki kowe lek gaul citik, lek hit citik. Ngomongnya rasa nganggo basa krama ngono koyo aku wae kan nganggo basa krama. Tapi kan kuwi ibu lo bapak e awake dhewe. Yo, ya ora apa-apa ya ibu kowe nganggo basa krama kok. Nah, njok aku kudu piye? Ya wae ngomong wae nganggo basa krama sik sampai wae ora usah nganggo krama ngono. Sih, deso banget kae lho. Tapi coba gue nek ndelok anak-anak saiki mesti ngomongnya dengan nganggo basa ngopo? Kok ajeng ya? Heeh. Lah nek gue nganggo basa ngopo ae rasa aku kro. Wah, bener. Jadi setuju? Setuju. Assalamualaikum. Salam. Apa sih iki, Mbok? Ono mana ta? Ngelih lho. Kuwe. Wis ono. Goleke kuwi nang jero wis panganan nenek wis. Nang jero iki. Ha wis mlebu. Iya iya iya. Ono to? Ha. Wis lah. Masmu ngopo to? Kok masih ndek koyo ngono nggih, Bu? Mana temen? Jebule iki anak-anak saiki iki ya koyo ngono ya. Berarti wingi iki Mas Yuda iki ya prasalan yang ngomongnya koyo ngono. Gaul-gaul tenan nang ajaran jam sampe jam saiki iki. Hasna. Apa Bu? Kene wae Bu, kene nek arep ngomong, kene wae. Ana apa Bu? Ayo mangan. Mangan aku kurang luwe Bu, aku ibu wae lah sing mangan. Kok kowe dadi koyo ngene to, Mbak? Bu iki lho Bu tak critani ya Bu ya. Iki ning sosial media kae iki anak-anak jaman saiki ya kaya ngene Bu, nek ngomong ki ya kudu gaul ngono. Berarti Mas Yuda wingi ki ya ya ora ya bener-bener wae. Ngono ya. Berarti ibu ki rasa mreng-mreng kaya wingi-wingi lho. Mas Yuda ki sajane ki bener-bener wae kok Bu nek kaya ngono. Kuwi apa to? Kaya kaya ngene ki lho Bu, jaman saiki ki wis gaul-gaul ngono lah nek ngomong-ngomong ki. Ora nganggo alus-alus ngono, Bu. Wis, wis saiki kowe mangan wae aku tak lungo wis mumet aku. Oh, ya ya wis lah aku tak mangan wae. Assalamualaikum, Mbak. Mbak, aku ki arep cerita, anakku kuwi lho cah loro kae si Yuda karo Hasna iki saiki wis beda ngono lho karo aku wis ngomongnya sopan ngono lho iki mantel lah terus dek sapa sih si Yuda kae terus ora ngomong alus kaya aku kaya mbiyen sik salim terus apa wis kaya alus karo aku wis ora kaya ngono meneh saiki dek iki sing ngomong karo aku kok yo bisa ngono coba terus pergo pacaran karo jenenge Laras. Iki mbok si Laras sing ngomong-ngomong karo si Yuda kae. Yuda iki dadi koyo ngono. Gek Hasna iki yo melu-melu. Lho aku yo kok rempet ngono lho, Mbak. Wis aku kudu piye saiki? Yo sejam saiki iki kan yo bocah-bocah yo ngono kuwi yo. Piye yo? Tekan ning rumah Pak Wae kok. Oh. Oh iya. Takon karo anakku kuwi lho cah loro kae si sapa Yuda karo Hasna iki saiki sing sabar ya Mbok anak jaman saiki iki wis biasa ngomong ngono wis sampe bawa nang Yuda karo Hasna marang aku ben tak kandhani ngeten Pak. Yuda, Hasna, Reni. Ya, Mbak. Telepon, Mbak. Mantan aku, Mbak. Jadi ini ibumu. Wes, saya
wes beda ya kata-katamu mungkin kasar dari ibu dia ngomong wingi kuwi ibu cerita ke aku nanti nangis ibu kuwi juga ngono to sakit ibumu nengong-ngong karo sing kuwi tuwa iki mambok romo alus aku nyuwun ngapura karo ibumu. Mungkin gimana? Mungkin gimana?